Niki wau pandemene Mbah Lurah Gubuk Asmara. Ora luput diaturi Sugeng Rawuh menika panjenenganipun kadang besan niki Sugeng Rawuh Sugeng Pinarak nggih lelenggan ingkang kanthi mirunggan mangke ya diaturi sumbangsih tetembanganipun Kang Suji nggih kadang besan Pak Muniran nggih Mbak Risma ya kok nyanyi salagu diaturke Pak kon jenengan kok Pinarak ngriki jumeneng ngriki menika ingkang angka kalih gendhingipun Gubuk Asmara minangkani pamundhut saking panjenenganipun Mbah Lurah Bapak Samuji. Wah. Nggih Pak Samuji niki Mbah Lurah diaturi jumeneng ngriki. Monggo Mbah Lurah. Bapak Sakidi minangka pepundhen sepuh kula sugeng dalu. Pak Barno sugeng dalu matur nuwun nuwun. Monggo diaturke Pak Ngun. Pak Gumun diaturi jumeneng ngriki monggo Pak Gumun. Nah. Monggo Pak Sakidi, Pak Su, monggo jumeneng. Gastra Budaya GP Audio Narutama Channel matur suwun. Pak Cep jumeneng monggo iya
Asmara.